Ayo, Dek. Aku tak Kono lho. Ngene. Wah, iso liwat ngono. Lah Pak, kula tak mandhap mau ki ambak to, Pak. Kalau Kula mandhap ki ambak. tak golekne vitamin kok digendong Cahayu kok. Kene. Engko mbok banting. Ora, kene iki anu hati pink kok banting. Alah. Mbok kene lagi. Walah. Iya. Anu, Mas, sing iki streame patenono sih, Mas. Lah ngopo? Lah ngapa sih? Alah ditonton wong pirang-pirang. Kene. Boyok. Arep nganti Kak? Anu. Hah? Iki arep posyandu. Arep posyandu? Posyandu. Arep ngopo? Arep mresakne iki. Meriksane lara apa? Awaknya demam. Oh, demam. Iya. Oh. Ini kelihatannya udah 3 hari nggak mau mimik cucu. Sajake awake ora sehat. Iya, Pak. Kenapa kok tidak sehat? Kemarin minum susu, Heeh. terus batuk-batuk, Pak. Kok iso? Enggak tahu. Minum susu ibu kayak gak batuk-batuk terusan kok. Loh, kudune ki nek minum susu ibu itu akan sehat. Pertumbuhannya juga bagus. 4 sehat 5 sempurna. Nah, Iya, karena kemarin bau kok. kok bau? Bau mbakku. Mbak Eka, Suranti. Iya. Nah, Nun, nembang dhewe ora marem, ngejak iki. Ayo digendong medun. ayo Dek. Aku tak Kono lho. Ngene. Wah, iso liwat ngono. Lah Pak, kula tak mandhap mau ki ambak to, Pak. Kalau Kula mandhap ki ambak. tak golekne vitamin kok digendong Cahayu kok. Kene. Engko mbok banting. Ora, kene iki anu hati pink kok banting. Alah. Mbok kene lagi. Walah. Iya. Anu, Mas, sing iki streame patenono sih, Mas. Lah ngopo? Lah ngapa sih? Alah ditonton wong pirang-pirang. Kene. Boyok. Arep nganti Kak? Anu. Hah? Iki arep posyandu. Arep posyandu? Posyandu. Arep ngopo? Arep mresakne iki. Meriksane lara apa? Awaknya demam. Oh, demam. Iya. Oh. Ini kelihatannya udah 3 hari nggak mau mimik cucu. Sajake awake ora sehat. Iya, Pak. Kenapa kok tidak sehat? Kemarin minum susu, Heeh. terus batuk-batuk, Pak. Kok iso? Enggak tahu. Minum susu ibu kayak gak batuk-batuk terusan kok. Loh, kudune ki nek minum susu ibu itu akan sehat. Pertumbuhannya juga bagus. 4 sehat 5 sempurna. Nah, Iya, karena kemarin bau kok. kok bau? Bau mbakku. Jambak kok. Aku begak aku ke kaban gitu. Kok kamban? Ke kaban ke orang. Aduh, anget-anget ki apa ki? Alah, kok ya ngompol. Alah. Ngompol ora. Terus iki. Aku gak ngompol. Lah iki terus iki. Kok gak ke ibu dewe. Masa telesnya tekan kono. Terus kok neng kene. Mas, maaf ini streamingnya aman nggak? Aman. Kalau misalkan seluruh badan, ini kelihatan nggak? Nah, setengah badan? Aman. Aman, mau profesional. Ora tak kira Syuting di Jolaras kuatirku, Indonesia. Kuatirku, nek Iya. setengah badan kene. Seliraimu ra keton. Katon. Lah iya ra keton. Ketok santai Lah wae. mong samarku nek arep madhep ngene lah ya pas. Pas piye? Iya. Ya kowe rasa madhep Ayo rene. ndak nembang. Aku rasa madhep rono. Madhep rene. Aku ya madhep rono ngono wae lho. Lah terus kok manah kurung-kurang. Nggih, lagi karepmu yo to. Siap, gerak. Balik kanan, gerak. Lihat. Apa iki? Sikilmu. Sobrok. Iya, balik kanan kene sih. Cok depan, drop. Siapa nih dewe? Ah, kelebu.
Mlebu lho mboten. Lah dilebokne lagune iki lho Mas. Ayo ndak lebokke, ndak lebokke. Aku ora iso nglebokne kok. Wingi tak lebokke Michelin kok. Lah wong ora enek sing dilebokne iki endi? Wingi lagune wingi lho kleru. Lah ku nglebokke. Iya. Mugiantuk berkahe wiji. Mas Unsa, Mbak Eka itu sudah lama di Solo, ning asline bocah ngapak saka Kebumen. Asline ngapak. Mbak Eka Suranti. Iso ora jagongan cara ngapak karo Mbak Eka? Nggih boten saged to, Pak. Iso ora teyeng. Lah dagelan kudune iki teyeng. Oh, dagelan ki menungso kon teyeng ki rumasane pewesi to. Teyeng itu bisa. Oh, tayang ini berarti bisa. Bisa, karena itu desa mawa cara, negara mawa tata. Jadi bahasane nggone nyong ki ngapak nganggo A, nek Solo nganggo O. Contone nggone nyong sega kene sego. Nek nggone nyong pirang kene piro. Nek nggone nyong aja kene iki aja. Nek nggone nyong kontal kene iki terus lah jarene nganggo O. Iya dengan kontal kuwi terus nopo, Pak? Kanggo? Kontal niku lho. Yen aja aja. Yen kontal mencolot. Kontal dek mencolot to. Mencolot beda, nek mencolot mah wing ngono iki mencolot. Mencolot to napa? Mencolot Yen ki kontal kuwi yen kene leleken. Keleleken iya ora kok keleleken. Kontal. Keleleken ae. Wis bacut kontal. Mbak Eka ucapan terima kasih untuk Pak Parno dan keluarga. Inggih kagem Pak Parno sekeluarga matur nembah nuwun niki nyuwun pangapunten derek pados sandang baduk nggih Pak teng mriki. Sandang pangan. Sandang baduk ki nang gone nyong. Wis diomongi bahasane dewek-dewek kok. Oh iya, bahasane dewek-dewek kok ya. Lah iya, terus kanggo pengantene loro-lorone muga-muga bahagia. Bahagia. Dadi jodoh donya akhirat. Amin. Cepet diparingi momongan. Amin. Amin. Putra putri sami mawon ingkang baken putra putri ingkang soleh ugi solehah. Solehah. Kowe ya duwe anak cek. Wis diomongke mau duwe lho. Lah nek bojo duwe anak duwe. Ya duwe no, masa ndek anak ra ndek bojo. Maksudnya tekan Kaya gone ngono. kaya kowe. Piye? Ndek anak ra ndek bojo. Aku ya gumun lho. Piye? Wong ayu-ayune yang ngene kaya sing lanang tegone migat iki mripate pokira. Minggat mbahmu kowe. Jenenge dipanggil sing kuwasa ngono lho cek. sing keri. Oh, sing keri to. Sing keri sing ndi? Kene ben keton saribet ngono lho. Ya. Ngene iki pas nggih. Pas, lek ngono pas. Kuwi kaya sombong era. Kok sombong piye? Kentole dikeke kene lho. Lah kene ndi? Kentol ki ya ngisor kok arek dhuwur. Kentol iki lengen. Oh lengen to. Lengen. Wes sak kentolku kok. Lah piye kok sajake ora nyakep tanganmu? Gak cukup. Nek kene sing nyakep aku kene. Pak Parno. Pak Kangkok. Wow. Ngopo? Ngene sih. Ngene. Kayak Pak Kangkong ngono ki karo nyambi obong-obong congor ki lho. Lah kayak rokoke jingasu. Obong-obong congor piye to? Obong-obong congor ki. Udut. Wah, udut. Udut. Rokoke apa? Jingasu. Jisamsu. Jisamsu. Ganti jenenge. Iso jingasu ya. Ganti. Ganti piye jenenge ya kuwi kok ya. Iso jingasu. Niki kadewan menapa? Nembang no. Gandeng awakmu ki asli saka Kebumen ngaturke lagu-lagu sing cara Banyumasan. Ning aku njaluk dibawani sike. Oh nggih. Pak anu wau kan Dek sapa sing kok ngawi? Wanda. Dek Wanda mau yo ngawinan. Saiki aku Banyumasan. Banyumasan. Ya.
Orang ngadeg to, Mbak kowe. Lho, iki aku ki menghormati kowe lho, Cek. Sik didramake ya Sak, anu Kak. Pripun? Kowe Raden Harya Werkudara. nggih. Lah, sing dadi Werkudara uncek. Lah. Enenge kuwi kok. Werkudarane kok kaya piye lah? Halah iki dianggep bae lagi ari-arine Werkudara ngono lho. Ari-ari yo kapiken. Ya, dapuk Werkudara, Cek. Ya. Nggih. Raden Arya Werkudara. Wah, iso gede suarane. Ireng lakangmu. Jliteng kakangku. Kleru. Apa? Sliteng kakangku. Begagah, Werkudara ki begagah. Kurang amba. Maning, amba maning. Kurang. Kurang. Iki wis pol. Nyata lamun satria Jodipati kukune dening bleguk. Kuku lagi? Lah ya kuku. Kuku apa jenenge? Kuku kacamata. Pancanaka. Iya, kuwi karepku. Lah kukune kok ngor siji, kudune loro. Nah, sijine. Sing sijine tugel. Prajara. Kowe kok gobios to? Kok ora nggo salin? Ora. Nggawa iki mau digawane kok. Ora, rokokku nek mbok udan nang kono kabeh to, Cak. Kene lho. Gedekak. Lah mau kak ngompol lho disalin kok nek masuk angin ki lho. Gedek. Mau ngompol ki lho mendak masuk angin karo diganti katoke. Werkudara iki. Werkudara ketok diadane. Lah kertu simbar dada. Dadane ketokne no. Lah Jal awakmu kaya ngopo? Klambine dibuka. Buka. Mau ngompol ndak masuk angin kok malah tekan omah. Dadi gawe. Alah. Cepat. Copot apane? Ganti kathok ki lho teles kebes ngono kuwi mau ngompol ning kene kok lho. Aku ora ragepan yu jangkrik. Gak. Wah. Iki lho. Iki lho. Mulane dinggone rangkepan ngene iki kok nek dadi itunya joninya itu masuk angin kan bahaya. Iki wis rasa dinggo. Hah? Iki ae dinggo. Piye? Wis iki ae. Gajahe. Iki apa iki? Gajah. Gajah teralene Kak Mungil. Ya kan anak-anak. Oh iya anak-anak, mosok anak-anak nggo blangkon Anak ini. gajah. Walah, golek pangan sak emplokan kok direwangi. Ngono kok bojone kok lu mangan kayane lho. Lah iya to. Isa kaya anu ki lho, mainan sing angkrok apa bae jenenge. Yo angkrok jenenge Ya ya lah ya angkrok. coba tangane. Aduh, mainan. Jaipang. Ya. Nduk. Ya. Nduk. Ya. Nduk. Gadek wong. Ngapa? Kenapa-napa? Jare raine iso muni kuwi. Niki to? Masa Saged. muni. Jajal ndelok. Kok apik men. Pucuke lho, kok Iya. kleru kok. Iya tak demen. Soale beda. Iya jajal. Yen pucuke. Pucuk. Kok ramune tak demek kowe? Cok. Oh iya, apa ya? Lah iya.
Iya rada rene neh betone lho. Mbah Saya mau mencet rada rene neh betone lho. Gedek simbar dadak. Kuwi ngopo kuwi ngono kuwi? Simbar dada. Terus piye? Yo ngene kok. Udah ulap-ulap piye? Iki dodo, Pak. Pak Yon iki dodo, Pak. Endi? Iki dodo. Dikira brutu iki. Jalune sampur ning butuhi. Ndang, rano Dedek, ya Dek. Nggih, Bu. Apa? Sampur. Sampur. Yen ngendika gereng pindah Bu, aja tepok ta. gontor. Cungpe pengen mencet telalimu. Sawa. Cungpe. Gah, Ndang kono penasaran iki lho. aku dhewe wis pernah didemok iku yo. Lah ngapa? Ora diculculke ngempok. Jajal. Mah. Ora. Wow. Kowe iki aja ngelani kancane to. Wong kancane iki ya penasaran kok. Mah, wetengku senep neh kok. Enggak, sampure. Isih. Kuwi terus go piye kuwi? Digo jiret gulungmu. Dasar satria prawira Rama. Haling Eling kula eling. ya. Gunung